Ayah, eh mau ngatek lo. Nyapa? Dakel no. Wah, Kusuma ayu puca anatiku. Alah, anteng manis lamon katulu. Masa persia halam. Ayo, lo suai dengan aku. Ayo. Aku rebuk piene. Aku mau gak mau ngadek. Lah, jenengan ini goro-goro. Pilih kasih. Lah jenengan. Ratau tijak pisan kok kayak anak tiri. Ya lo, mesti ngono kuwi lo. Mesti, libuan mau wisak lose lo. Masa, mak duduk aku meng widodari. Nek kurang los benjang injing kula ladeni. Ah tenane lo Mas Petro. Kula pur sikil kiwa jenengan. Bayangno sapa? Lah, bayangno sapa pripun to mboten? Lah aku mbayangno sampean mbayangno sapa? Lah bertepuk sebelah tangan ngene iki. Lah alah ngono ya nek lo. Kayak keplok Victor gak teko. Ngono ya nek lo. Nalikane nyuwun sewu. Bojo iki kumpul karo bojone kuwi malah sing dibayangne rendak bojone ya. Lah jenengan nate dicurhati sinten kok semen? Mboten ngono ya nek yo. Ngono kuwi napa niku pengalamane tiang-tiang niku. Oh, kula kinten nak pengalamane. Mboten. Oh. Udah lama kita enggak ketemu. Iya, kan kamu selingkuh. Masa sih? Iya. Andin. Iya. Ayo bubuk. Mah. Ayo toh. Mah. Ayah. Ayah matamu. Ora melok apa-apa kok mbok ayah-ayahne. Bu. Kamu tahu enggak cinta? Enggak mau. Hah? Enggak mau aku sama kamu. Tuh, dan lo. Mah. Saiti elo kan. Kamu lo jelek. Aku enggak suka sama kamu. Saeng apa nandang sekat nandang.
Alhamdulillah. Liak-liak waton ketandak, sareh-sareh waton pikoleh. Wis ora krasa wis jam yah mene. Nyambut kaya gini linambaran ati sing seneng gitu. Windak krasa. Kang Gareng siap truk. Dik Bagong nyapa celuk-celuk. Masih dalam rangkaian bersih desa ingkang mapan wonten ing desa Ngadipira. Lurahe? Bu Karsupin, Bu Karsupin. Luar biasa. Piyayi sing sembodo ngaturake panuwun. Heeh. Awake dhewe wis ditimbali sak kanca. Heeh. Yo klungsu-klungsu melu duwi siake kekurangane tinimbang keluwiane. Ingkang baku ya to Mas Gareng Dik Bagong. Piye Mas? Heeh. Sing baku awake dhewe sowan ana ing Ngadipira sak kanca kene iki njembarke srawung nambah relasi. Heeh. Ayo. Lah, ngeraketake supaya keting paseduluran talining silaturahmi kaya dawuh Kanjeng Nabi. Sopo sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Ngono to, haah. Uga matur nuwun karo sedaya panitia ya, Mas. Haah, yang pasti juga begitu. Haah. Sing wis buat repot kanggo mensukseskan ikut andil. Haah. Ana ing acara pagelaran pada malam hari ini sing tidak bisa disebutkan satu persatu, truk. Ayo. Uga mengeti Agustusan. Ah, luar biasa, luar biasa. Heeh. Dasare wong Ngadipira iki hebat luar biasa yen antusiasme karo kabudayaan, ya ta? Bersih desa kuwi dudu syariate agama, ning kuwi tradisi turun temurun. Ngono, heeh. Yen ning Islam ning agama iki hukume tradisi piye, Truk? Waton ora tabrakan karo hukume agama, monggo sah-sah wae. Apa meneh wayang kuwi mbiyen Kinarya Media, ya toh, sebagai sarana media kanggo jeng Sunan Walijaga anggone nyiarake utawa nyebarake agama Islam ana ing Nuswantara. Ngono, heeh. Biyen ndak iso Kang Gareng nganggo dakwah sing model saiki ning mimbar-mimbar, ya. Ning nganggo budaya, oh ngono. Heeh. Budayane wayang nganggo gamelan, nganggo tembang-tembang Jawa. Iki satemah biyen cara biyen menungso saya tertarik manjing marang agama Islam maca dua kalimat syahadat. Ngono, heeh. Mergo iki yang ditarik benang merah. Wayang manusi filosofine yo akeh banget. Ya ta? Ceritane iki wayang iki sewengi muput ki amar makruf nahi mungkar, amar tindak no makruf kabecikan nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Suradiro Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Ngono, heeh. Luar biasa, luar biasa. Aku wis sore rong rungokne swarane Wira Swara, Truk. Ayo. Pak Purnomo, Pak Purnomo. Ayo. Sing marai bagus ki brengose iki lho Mas. Ayo tekan. Disapa, Truk? Heeh. Wilujeng enjing, Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas Bagong alias wilujeng enjing. Wah, wilujeng enjing. Niki pun mes setengah tiga ya ta. Nggih. Sing penting gliak-gliak waton kecandak lah. Mending karemenane masyarakat ura-urane kecekel ning ya lakone ya ditutuk-tutuke. Niki bersih desa niki badhe ngaturaken napa panjenengan Pak Pur, monggo kanggo apresiasi panjenengan dhateng warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Ngadipira. Ha nggih, niki wau wonten orek-orekane panjenengan cobi dandang gulone kula ungelne. Dandang gula. Ha nggih. Pelok nggih niki. Nggih.
Monggo Pak Pur karo leren karo kanca-kanca penabuh. Nggih. Hang laluri mreh tansah lestari. Hang laluri mreh tansah lestari. Adat kuna nengke bersih desa lumati hingga sa mangke jute suka sukur muki konjo ngarsaning Gusti. Wujude suka-suka ning batine syukur. Dadi ketoke seneng-seneng ning batine lelekan tirakatan. Ajeng Pak Pur. Kang minangka pangayoman. Nggarane pangayoman. Mreng titah sadaru. Hang ganjar sandang lan pangan katentreman bagyo mulyo lahir batin wajib sinembah nuwun. Wis katur dandang kula pelek nem. Sing mbok dhisikne sapa truk? Mbak Mary. Biasanya Mbak Mary wis didhisikne ning goro-goro terus goro-gorone ora rampunge mulih. Dadi tak dhisikne sik. Ngono dalang perang ra wis-wis nganti setengah telu. Mayang go jag-jagan kaya ngono kuwi. Mau tak dhisikne ngono lho. Wis pokoke sing pelok nem Mbak monggo kersa. Anu sugeng enjing Mas Bagong. Wilujeng enjing Mbak Mary. Mbak Mary iki jan kaya bulurah kok. Alhamdulillah kula nggih teng omah mriku nggih bulurah. Mboten terus sing status e wae bener sing klambi putih. Oh nggih. Salah e. Pasuryanku kok ora dipajang. Ora sing membuat sini kok. Nggih nggih nggih. Niki tembangipun menapa? Monggo sing pelok nem pasrah borong panjenengan Mbak Mary. Aku ngenteni tekanmu kaya ngentenimu dening wahyu janjimu tansah sumimpan jroning kalbu Sama Papu
Bayangno sapa pripun to mboten. Lah kowe bayangno sampean, sampean bayangno sapa? Lah bertepuk sebelah tangan ngene iki. Lah alah ngono ya nek lho. Kayak keplok Victor gak teko. Ngono ya nek lho. Nalikane nyuwun sewu. Inji. Bojo iki kumpul karo bojone ngono iki malah sing dibayangne rendak bojone ya. Lah jenengan nate dicurhati sinten kok semono? Mboten lho ngono ya nek lho. Ngono kuwi napa niku pengalamane tiang-tiang niku. Oh, kula kinten nak pengalamane. Mboten. Pak Pur Slundo. Aku to. Ki mau kalih Bu Parsinem ya ketap, ketip, ketap, ketip. Ketap ketip piye wong kelipen jere. Wah, kok. Wes, wes. Kledang, kledang. Kaitan. Yeah.
Mbak Mary. Injil. Tapi kulo niku nek ngejak jenengan niku beban lho kulo niku. Lah kok saged? Estu, bebane niku wah aku kudu golek son sing apik. kok ngoten? Wo keng garwa jago perkara. Lah kok gak tau dijak. Maestro perkara sono. Lah nek jago nyapa ngejak son liyane. Lho kan maksudnya kan Boten kula niku sembarang, pokoknya angger mikir akeh nah aku seneng. Iya. Mulane nek vektor kaya Mas Imam iki lho mikir iso ngepangi to, Mas. Tapi nek sing ngeneng niku sing Pak Sipan niku seneng sing son sing momen tak terus saged muni dawa. Tua. Oh, ngoten. Sing ada anu. Ting ting tuing. Pak Sipan kok tok ganteng kok kene. Ya. Kaya putih lho. Oh pucet to tak kira. Matur nuwun lho Mbak Mary. Inji sami-sami. Lagi matur sembah nunggu. Ngene iki batine Mbak Mary gawe aku wis bar wis bar wis bar. Mboten, mengke kula tunggone sampai jam 6. Lho mboten lho nek wonten acara benjing nderekke lho kula. Sama melu aku. Lho mboten mesti nderekaken tindak. Yo dibarno sik to kula gek melu aku. Njo. Nah, ini sinden-sinden asal berarti ini menganggur tenan ini mau. Ayo, tampil kita nonton wayang kok gelungan, guys. Mbak Pesek. Gamelan ini kuno ya, kuno. Cuma neng Mbak Pesek supaya otot-otot di kaki mengalir. Otot, maksudnya aliran darahnya. Aku mau gak mau ngadek. Lah, jenengan ini goro-goro. Pilih kasih. Lah jenengan. Tahu tidak bisa nak kau anak tiri. Elo, mesti kau nak kui lo, mesti libuan mau wisak lose lo. Masa, maksudku aku mengwido dari. Ah, coba. Nek kurang los binjang injing kulo laden. Ah, tenane lo Mas Petro. Kulo pur sikil kiwa jenengan. Mbak Pesek jumeneng. Wah, luar biasa. Lagi jumeneng. Wah, wilujeng enjing Mbak Sri Wahyuni. Iya, suka enjing Mas. Ah, luar biasa. Kini yo sak letingku, sak angkatanku nih. Kakek neng di Mbak Yu. Wonten Boyolali Mas. Waduh mento. Iya no. Aku lintu lo ngagung wis cuwapek kok. Tapi jenengan nak. Masuk neng Boyolali. Luar biasa. Semester minggah semester 7. 7. Yo saiki nembang. Niki sing izin Dik Sinta niki izin. Mergi lagi masuk UNESA. Oh nesu to Mbak Mary. Oke. Jejerana to Dik Victor. Iki Dik Sinta izin karo Mas Wafa. Dilalah kersane ngalah iki sing beduk sakniki niku Mas Didik niku selalu membantu aku pas kahanan kepepet. Jadi aku karo Mas Didik kaya utang getih ngono kuwi. Heeh. Iki lho. Lho niku lho seksine sing bunang niku nggih bantu kula ujian pembawaan. Ujian pembawaan niku Mas Didik niku mboten bantu kula jane. Lewatian sing ngendang sanes ngaten, lewatian ping 3 ping 4 ngaten. Lah kok pas hari denge sing ngendang kebanan. Meledos bane. Aku matane aku. Nah ya. Nah, terus Mas Didik tak telepon. Aku arep mapan turu bar nyapa. Mas aku njaluk bantuanmu aku. Ujian. Wong gugah turu nggo bantu ujian tenan to. Selamat. Mate. Kabur lho Dean. Oh, piye? Gendenge kabur. Kabur munggahe sekar lesah. Ujian pembawaan. Ya nembang, Mbak.
Mong liburane duwe ndutok lho. Masaku. Kok kurang itu, Mas? Lah iya, sing goro-goro ki rogo-rogo rasa. Wis monggo mertika mawon, Mbak Sri. Melati rinonce, Mas. Wah, iki. Melati rinonce langgam. Wah. Pelok enom, Mas. Heeh, gentere muni. Mbah sabun gambange muni. Oh, anu jembengi siter. Nggih. Kecing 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 kecing. Ayo melati rinonce, melati rinonce. Katur para netizen ingkang wonten YouTube ingkang pasti memantau, mbuh iki pira penontone sian. Langsung mawon ya, Mas. Langsung ndak apa-apa. Bangdut itu tempat aku. Monggo. Kae wis mrene nyang ing kembang melati rinonce tondo yakti tatape ka saku biasa. Terus iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumandhe pangajabku
iso menghayati kaya ngono kuwi. Dasare ya Mbak Sri Wahyuni iki akhir-akhir iki status WA-ne iki berbunga-bunga kok. Mboten, Mas. Kok iso mboten? Lho aku delok lho. Jane delok statuse kanca-kanca aku jane yo pengen lho. Ning karena Mbak Mary. Kok iso gak risiko ning lho. Ndak anu nang kok. Kok iso gak risiko niku napa? Gak risiko napa kecer teng udel. Wah lanjut. Yo. Wong edan. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumandi biasa. Jadi Mbak Sri niki kuliah nggih sregep. Nggih sregep. Nggih. Sami kalian kula. Nek mboten pitados niku sampean takonke kalih Mas Herman niku sing biyen sakos kalih kula niku. Nggih ta. Angger sandal niku pun kula lebet ning jero. Sandal kon kula lebet ning jero kamar niku kula niku sinau ngoten. Luar biasa. Yo Mbak Niken, ayo jumeneng spoti yo ben ketok regeng. Ayo. Spoti jumeneng. Luar biasa. Ngaten mawon, singkat padat. Wis jan kaya. Wis ki gara-gara Mbak Mary mangan jeruk. Ana jane kan cerite. Wih lu jeng enjing dik niken. Sudah enjing Mas Dalang. Masih belum ngantuk toh. Alhamdulillah dereng. Besok pagi ada piye enggak? Besok pagi sekolah. Oh, sekolah ding lali aku ya ding. Jan-jan. Dalu ada piye? Minjing. Mboten. Oh, dalu wonten. Teng Campursari teng kene Pleman. Kediri. Wah, ya wis sakniki iki permintaan. Ya niki iki gemati kudu metu iki. Wis digara Pak Marka Penjara Ramadan niku terus udah. Iki ciptane sing bonang. Nah, Mas Herman niku. Wasis kok niku hebat luar biasa. Pun siap Pak Markaban. Iki sing nonton wis seragam lho malah sing nonton. Seragam abang. Abang karo ijo. Niki jenengan sengaja bengek-bengekne ngoten apa pripun? Piye to? Piye? Lah mau yo acarane padha tenan lho. Lho mboten, budene iki ciptane dhewe iki malah ditampil ke awal. Mau ngladeni Ibu Lurah, ngladeni. Ya bal Ibu Lurah to. Ibu PKK pekekek. Ngeta. Streaming lah mas. Nggih, luar biasa. Kakak pekeke. Ibu PKK luar biasa, manut-manut. Yo, monggo Pak. Sugur kene to.
besok nek lugar karo digoleki gamelane. Eling nali beto. Iya Kang Mas, bakal tak jaga hati iki kemati meringat paduka. Nimas ojo mbenjani janji, aku ora bakal bisa lali. Solalih.
ngatek lo. Nyapa? Dagel no. Weh! Satu lagu lagi. Satu lagu lagi menopo dik niken. Duet neh no. Ah, apa ki duet sing sing karo gamelan ngono lho. Oh, mbek gamelan. Apa? Apa ya? Apa request dari anak-anak? Bayu. Oh, nganu Mas. Apa? Mister Mentem. Ayo wes ya. Oh, nganu Mas, cokro kembang. Ojo Mister Mentem Mas. Iki ndak genah iki. Mbak Markaban. Rong anu, heeh. Sik nguyuh kabeh. Yus ge saeneke ae. Saeneke Mister Mentem. Hah? Oh, kendange mriki mawon nggih. Mister Mentem. Kon ngendangi iki lho, Victor iki lho. Ini pelecehan. Monggo. Yo. Ngerusak awakku mentem tenang ki Mas Dik. Terima kasih. Niku kula sampun anu niki. Napa niku? Mentem Mas. Mbah Saban niku pun ngaten kula. Iki wis jam 3 ngono lho maksud. Ngelingne, mesti ngelingne ya dak. Nek wis jam 3 mesti ngelingke ngono. Makasih ya Dek Niken, selamat berjumpa lagi di lain waktu. Lho iki jam 3 punjul pirang menit iki ya. Yo Wahyu mesti kok jati ditutukne slendro ah yo. Alhamdulillah. Sowan wonten ngadi piro? Ngadi piro Mas Yudo? Walah, dandan teng mriku mlewampah. Sing roh klo dagelane teko. Sing ora ngerti klo malinge kecekel. Eh, yo ora yo malinge kecekel. Lah, mlampah mriku. Niki dalam rangka napa Mas Akbar? Lho niki loro-loro wigati. Oh, ngaten. Loro-lorone ngatunggal. Siji bersih desa, loro uga mengeti Agustusan. Agustusan. Bersih desa kepiye desane supaya bersih kudune dikapakno be didol. Eh. Kok desa kok didol iki lho. Desane supaya resik ya diresiki seronane liwat apa? Tata lahir, resik-resik nggon lingkungan. Iya, yeah, betul. Tata batine, ngenekne pengajian, ngenekne tasakuran wayang kulit kaya dene bengi iki. Ki ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakat Ngadipura panjang umure Allahumma. Amin. Akeh rezekine Allahumma. Amin. Sehat
awake Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Amin. Sing utangi lali Allahumma. Amin. Buanter nek utang lali buanter. Niki jenenge wong bersih desa. Tur nuwun sewu wonten dalile. Dalile napa maksudku? Anando fatu minal iman. Nggih. Kebersihan sebagian daripada iman wong reresik sak perangan saka iman. Gak nutut kowe. Kupingmu mingkup, irungmu mekrok, mripatmu mendolo, bun-bunanmu mbut-mbut-mbut mikir karo dalilku. Heeh. Jane raiku koyo setan lho gitu. Irung makro bun-bunan but-but ana dofatu minal iman reresik wis sak pirangan saka iman. Mulane wong ki nek resikan kuwi ibarate kaya bayi sing lagi lahir kulo mauludin yuladul alal fitrah, kabeh bayi sing lahir dalam keadaan fitrah utawa dalam keadaan bersih. Ayo ngerti apa ora? Sebabe apa bayi lahir ke tangane kok mesti gegem. Nek tangane mbegar ya dalane mboke suwek kabeh. Alah iki apa to ya? Lah gegeme sing jahitan 8, jahitan 10 apa meneh mbegar. Aduh, aduh, jatuh harga. Kene iki jatuh harga dirimu Mas Yudo. Jatuh tenan. Lho iki logika, Mas. Ora kok ngono sing tak karepne sebabe apa bayi lahir tangane kok gegem. Kae ngono gambarne sipate menungso ibarate donya ki arep digegem dhewe arep diepehi dhewe ya kuwi sipate menungso kok mbegar tang dalane mboke rusak lha biasane ya irane iki lho kok iso lah sebabe apa bayi lahirke kok mesti terus apa ki metu rambute lha nang jero weteng ana tukang cukur kalau tukang cukur paling direbonding terus disemer, dimohak metune wapik pasti suwe-suwe tak idoni lho aku ora ngerti sebabnya apa bayi lahir kok metu rambut itu adalah masalah gen antara gen bapak dan gen ibu menyatu menjadi satu akhirnya menjadi rambut rambut ngeram barang sing lembut batuk ngembat barang sing gumatuk moto ngemot barang sing tumoto grono artinya segeri wis ono kuping kaku tur jepiping cangkem dicancang supaya mingkem janggut dicancang supaya manggut manggut rungok no kupingmu rungok tangan bosone asto tangan tengen gemangan sego tangan kiwo gegrayangi gua alah alah mesti lho mleset ngene iki lho sing kata seneng aku omonganmu iki lho Bayuyu ku apa Bayuyu paling ya uduk sumpah uduk Mas iya Mas sumpah iya Mas lah sebabe apa bayi lahir cenger kayak kok mesti nangis lho ora ditanggapne wayang tanggapne wayang paling seneng apa tanggapne dangdut iso nyawer Mas iki jane menungso nomor pira to kowe iki kok iso aku ora ngerti sebabe bayi lahir cenger nangis kae kaget roh kahanan donya bar saka alam kandungan alam rahim metu ning alam donya kaget oh kaya ngene to donya kaget akhirnya nangis bocah nek ora tau diulang agama agama ora tau ngaji Mas ala ning KTP lho kalau agamae ditulis tani lho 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 kuwi agama apa profesi KTP jadi? Agama tani wong iki nek mae tumrap agami suci sing kita rasuk bayi lahir cenger kan mesti karo pake dicandak kuping tengen diadani kuping kiwa dikomati supaya anake dadi anak sing soleh anung anin dito bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh gitu. Anakmu mbien mbok adani gak lahir cenger ora tak adani mbok kapane tak bawoni berarti begitu lahir cek lahir tak cukup cek si keparat murang toto alah ya masih diadani wong anak apa enak bayi mbak tantang gelut kalau ya tak ditakok nih ya nek bayi lahir cenger ki diadani kuping tengen dikomati kuping kiwa supaya jadi putra sing soleh mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh wong anak durokoi kue kue ngapa? Lah wong nyekar bapaknya setahun pisan lho Mas. Kok ya keliru? Nek pas arepe poso ngono kae to Mas? Nggih. Setahun liru. Pisan lho. Kowe nang gone bapakmu nang kuburane pakmu nyekar wis setahun pisan. Kuwi ae keliru. Kok ya kebangetan to Mas? Lah wong ngerti nek kene iki kuburane pake. Lah lu sing disekar kene. Kamong kok kene iki kuburane ngatmi lho kene. Kocelok-kocelok kuwi kocelok. Iki gone ngatmi, nyapa mbak sekar kene? Aku nyekar pas jam piro? Jam 5. Kenapa kok aku ora nyekar gone pakku sing tak sekar ngatmi? Mergo nek jam 5 sore pakku itu lan ning gone ngatmi. Heh. Kok kok ya apa yo nek mayit kok gendakan. Nek aku ning gone pakku.
wong irane kecelek, kecelek. Nang tak sekare nggene ngatmi mergo jam 5 sore dolane mrono. Dadi anggere jam 5 sore bapakmu ning nggone ngatmi. Lho gak jane ngatmi ki lho karo pakmu pernah apane? Gendane. Mati barang polahe yo, Cek. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ngene lho Mas yo, jenenge anak. Ibarate wong tuwa niku mripat. Betul. Anak jempol sikil. Sikil. Jempol sikil kesandung metu getihe, mripat ki mbrebes mili. Melu ngrasakne apa sing dirasakne anak. Selama kowe kuwi jek urip, kowe bekti yo karo wong tuamu. Mergane wong tuwa ki sinebut pangeran katon, pangeran Gusti katon. Allah sing nyoto ning donya ki wong tuamu. Lah nek wong tuamu wis ra enek, didongakne. Muga-muga padang dalane jembar kubure. Nah, kuwi anak saleh. Pas parane diapura dosa keluputane. Mergo wong tuwa meninggal niku anak lanang sing saleh ndongane mesti sampai mesti kabul, mesti tekan. Kowe ku wong Jawa apa wong Cina? Lah Jawa to piye to ki? Lah ndongane wong mati ra iso. Tapi ndongane wong mati piye? Yo Robi Firli durmi wali-wali daya warhamku wakamarobayani sohiro padang jagate jembar kubure. Lengokno kupingmu, kowe jane ngajimu kurang jeru. Lo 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 akbar salam les bumi nganjuk, tak yudo bakyak les bumi ngawi. Akbar, akbar itu artinya gede. Yudo, yudo, rahayu widodo. Akbar akhlak ke sabar TB telek bebek lah mudar kowe wapuk misalnya telek bebek kabeh ki ndongane wong tuwa nek wis kapundhut ki ya padang dalane jembar kubure kuwi wis umum wis lumrah kuwi donga sing kleru donga nyengsarakne mayit. Lah kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure. Lah kudune sing bener kuwi petengo dalane ciuto kubure mayite slamet. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, iki lejane melu aliran apa bocah iki? TBIyah, TBIyah. Mengko konangan MUI kuwi kok iso sesat kowe, sesatkan. Menyesatkan omonganmu. Ngapa kok aku sing sesat? Lah kowe iki kudune kan padang dalane jembar kubure. Mayite sing soro kuwi. Lah kudune sing bener ku peteng dalane ciut kubure. Kok iso? Kowe ndongane apa? Padang dalane. Padang dalane mayit berarti kubur plek jarak 3 langkah tak jiang ngalih. Malaikat teko. Lah berhubung dalane padang ngerti. Kalau mayit anyar iki. Takone rasa keprok ndase. Der. Mayit mati. Mayit wis mati ya. Iki mati loro Mas, satu ya no satu loro mosok mati ra ento. Iya. Dadi mati ya maite. Mati. Matek. Matek. Nah. Tapi nek ciut kubure, nek peteng kubure. Peteng kubure, mayit dadi kubur plek tak jiang ngalih, malaikat teko. Berhubung dalane peteng, malaikat ra ngerti nek mayit anyar. Ya ya bingung. Mayit anyar akhire malaikat dolan ning gone mbuyangan. Golek ndas. Anu jabut sing ning kono ora kok iso malaikat padane RT-mu ae. Iya. Lah neke apa kuwi jembar kubure? Jembar kubure mayit dikubur plek tak jiang ngalih malaikat teko. Timi-timi. Man robuka. Sopo pangeranmu Diponegoro? Heh. Duduk ya, duduk kuwi. Aliran sesat. Kowe ketemu muridnya Samsudin lho. Ditekoki man robuka, man robuka. Ora iso jawab. Malaikat nesu berhubung gone jembar ngangkat godho. Sret unyer-unyer. Weng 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 weng. Biasa. Mayit matek. Lumang wis mati pindho. Eh matek telu, matek, matek, matek. Iya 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 iya. Lho, nek ciut kubure, ciut kubure. Mayit iku breplek tak jiang ngalih malaikat teko. Takoni, man robuka, sapa pangeranmu? Gak iso jawab. Ora iso jawab. Malaikat nesu berhubung gone ciut arep ngangkat godho nyantol. Oh iya. Oh iya ya sumpek ya. Ewah. Nyantol akhire mayite dilikitik. Itik-itik sesuk sinau neh, jung sini-sini. Mesti aman mayite. Kok iso lho? Pakku ngono ya, pakku mati. Kadungakno koyo ngono iku. Wah, wah kerasan ra tau bali, Mas. Bali nyucup mbun-bunanmu kuwi kok iso. Ngedungakno kaya. Ndungakno iki, iki mumpung bersih desa, tur bebarengan karo HUT. Ngerti ora HUT? Ngerti apa? Hut lah iya kepanjangannya lho hut masa orang Jawa lho iki jane sekolah sekolah nge iki lho kan iki kemerdekaan RI ini kan jenenge HUT iya HUT apa? Hut kepanjangannya hut masa orang ngerti bu sampean idoni ngeten to bu bu bu
ngomongan kok bleset. Hane ki apa, une ki apa, tene ki apa, ngono lho cah kocelok. Lah apa HUT kuwi? Hari ulang tahun. Lah wis ngerti kok takon. Lah iya nyapa aku takon bareng. Wis ngerti bareng kok takon. Maksudku ki mbok ya imbal wacana awake iki gilir gumanti nek omongan. HUT yang ke 77 pitu-pitu entuk pitudoh lan pitulungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Indonesia dadi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin. Ono apa kowe 7 lak lolok kaya 77 ngingi iso ngartekne apa ora 77 kuwi 50 kok lolak lolok 300 mangan jobo 50 HUT yang ke-77 77 kuwi kuwi nek dijumlah kuwi 14. Nah. Pitu-pitu nek dijumlah 14. 14 artinya 14 kuwi gambare unta, Mas. He. Sik to. Kayak ngene iki. Pak polisi. 14 apa? Unta. 14 unta. Nek 16 tawon. 35 wedhus. 32 ula. 31 kethek. Selikur buyangan. Hei buyangan apa? Bikiki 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 apa? Bikengge ngono aja takon lho. Papat pitu danci kowe kok apal? Apal aku biyen bandar pak polisi. Mulane awake dhewe iki wis merdeka. Apa to merdeka kuwi? Indonesia merdeka itu bukan hadiah. Nah. Tapi Indonesia merdeka itu diraih dengan tetesan keringat dan darah. Nah, gitu. Mulane kowe kudu ngerti apa top tegese merdeka. Apa? Mer itu meraihnya dengan tetesan keringat dan darah demi statu tujuan nusa dan bangsa Indonesia. Amin. Ngokno kupingmu. Lolok lolok ae. Di dedikasi para pahlawan ditujukan untuk nusa dan bangsa Indonesia. Wow. Ngokno kupingmu. Lho rungokno kuwi lho kowe kuwi lho ya karo kowe berang ka merdeka ka karena ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala akhirnya Indonesia bisa merdeka sampai detik ini. Nah, oh, winter winter manduro manduro Durawati munduro kowe artine apa merdeka karsupin hubungannya apa? Hubungannya apa? Merdeka lo, bukar supin lo, karo merdeka hubungannya apa? Gue ngerti nama merdeka, aku ngerti lo jenis bukar supin. Masalahnya bukar supin nuwun sewu. Okay. Kan sebagai kepala desel, desa. Hey. Desa. Tahu nyewakno desel aku roh ambien. Bukar supin. Apakah arti daripada kar supin? Kar kuwi apa? Su kuwi apa? Pin kuwi apa? Aja nganti kowe mbleset. Nek nganti mbleset bacok gulumu sak peteng-petengmu. Kar supin. Kar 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 lunggomu ning ndi kar? Hei. Kae lho piyai ning ning kono. Kar karaoke. Lho lho. Apa? Nyapa blurah karaoke bareng. Toh. Ojo cepet-cepet. Kar karena tanggung jawab beliau sebagai seorang kepala desa insya Allah akan membawa desa Ngadipiro menjadi desa yang adil makmur dan sejahtera. Jangan tepuk tangan. Yo ben to. Yo ben to. Jangan tepuk tangan. Lah nyapa? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Alah kok iso ndambit nopo piye? Iki wayang pada nur guys. Kar su su. Susu. Hei. Apa to iki nyapa buluran nggawa susu bareng rabuk lho rabuk perlu sekali. Iya ya syukur marang Gusti Allah awet wis iso nggelar acara dalam memperingati duwa HUT kemerdekaan RI sehingga nantinya besok ketika ditanya oleh Pak Camat dan Pak Bupati bagaimana keadaan desa Ngadipiro itu sudah diadakan 17 Agustusan dan juga untuk menekan kepala pahlawan kedawan leh mau ngerti ini singkat tel wih kedawan hei wengko anu lho ambekan muntek lho aku ngomong susu seneni dawon seneni maksudnya ini syukur marang Gusti Allah awet wis kalaksanan opong awet wis kalaksanan gelar tasakuran bingki
Sebab iki wong bersih desa karo Agususan kok ngantek gak nanggap wayang karo dagelan. Rugi. Sing rugi sapa? Ya wae dhewe to blok ra ditanggap. Karsu pin. Pin. Apakah pin itu? Upin nih, pin. Yes. Allah. Betul betul betul. Pin. Apa? Disiplin. Lho, pinae pinae pin wiplin. Wiplin. Lho, lah pin. Pindah. Apa kok pindah? Pindah desa. Lho, nyapa pindah desa? Apa? Pindah desa pariwisata. Pintar dan cerdas wawasannya dalam mengemban sebagai seorang kepala desa. Ya, pintar dan cerdas wawasannya. Sapa nah? Wis entek kok arek ngene nah. Lah aku ngene apa entuk? Senam. Wibu Karsupin. Weruh garwane Buruk Karsupin iki sapa? Ngerti sapa? Pak Karsupin. Weh, ora iki lanang. Iya. Pak Sumaji. Sumaji. Sumaji, Sumaji, garwane nggih leres, Bu. Nggih. Su kuwi apa? Su. Suka perempuan yang seperti Bu Karsupin. Oh iya, bener. Bener. Mulane dadi bojone. Setia, setia. Su. Ma. Ma. Maaf buat cewek-cewek, Pak Sumaji sudah punya Bu Karsupin. Yo masuk, masuk. Iya, iya. Bener, bener, bener. Ji. Jamput akeh rambut. Cengengesan di rumah saku kok memperingati HUT yang ke-77. Betul. Mulane awake dhewe ning kene ku ora usah meri dengan bangsa yang lain. Betul. Indonesia usia 77 tapi merupakan negara yang hebat, canggih dan perlu dicontoh oleh negara lain. Amin. Itu padune nuwun sewu. Iya. Itu adalah debat atau perkataan alibi seorang sing urung tau ning luar negeri. Betul. Masalahnya kowe iso ngomong ngono kuwi, kowe iki wawasanmu rendah. Lah, kowe iki sobomu adoh pitik ibaratnya kaya kodhok sak jerone batok, batok. Ora tau nendi-nendi beda karo aku karo Mas Akbar. Wis tau, ning luar negeri sering, sering. Taiwan pernah, Singapura sering. Hong Kong, Amerika serengat. Ning ndi? Hong Kong. Ning Hong Kong ditahan lho kok bangga kowe ngomongan. Ora rapi dana sombong. Yang penting kan luar negeri, Mas. Iki HUT kemerdekaan RI lho. Tahu saya paham. Malah ngape-ngape luar negeri. Nah, luar negeri itu nek segi positifnya baik ya harus kita ambil. Contohnya apa? Weruh Neil Armstrong. Lah. Apa? Neil Armstrong. Sapa? Neil Armstrong. Neil Armstrong nyambune ngene iki, Pak ya. Rawuh enak Neil Armstrong iki. Neil Armstrong iki wong sing pertama kali mendarat di bulan. Kuwi wong luar negeri. Rungokno kupingmu. Jenenge sapa? Neil Armstrong sing pertama kali mendarat. Mendarat di bulan. Lah kok ora ngerti to? Ngapa? Neil Armstrong ning gone bulan kuwi karo wong adi pira iki? Karo sapa? Slamet. Ora enak ning sejarah kok Neil Armstrong ngejak Slamet iki gak enak ceritane. Kok iku ora tau maca sejarah. Kok iso Neil Armstrong mendarat di bulan dengan Slamet? Slamet iki wong adi pira kene dodol sosis goblok. Maksudnya Slamet kuwi Slamet selamat gak enak alangan ngono lho. Slamet iki bahasa Indonesia ora tau ning bulan ngeyel. Oh iya oke wong Jawa kowe. Aku tetep luar negeri, Mas. Kowe ngerti? Wong luar negeri saiki ngirim tulisan karo gambar yo gak perlu minggu-minggu sasen-sasen. Rong menit teteko. Gawe apa? Lewat WhatsApp, lewat SMS, short message service, lewat Instagram ngirim gambar karo tulisan rong menit teko. Mung gambar karo tulisane kok umuk. Lah apa lho? Wong Jawa ora trimo ngirim gambar karo tulisan. Ning iso ngirim barangnya tanpa moro ning omah. Lewat apa? Santet. Hey. Pengen wetengmu tak sinyalin aja ngono lho Din, aja ngono lho Din. Memang hebat. Wong kok iso ngirim barang tanpa moro ning omahe. Lewat apa? Santet. Gambar karo tulisane kok sombong luar negeri. Tapi wong luar negeri ilmu kedokteran. Ngono apa? Saiki gawe anake wis cukup gawe ilmu kedokteran sing jenenge cloning. Cloning ya apa? Gawe anak. Oh, wong
wong luar negeri gawe anak lewat cloning, wong Jawa gawe anak gak perlu cloning. Lewat apa? Kelonan. Iku mesti dadi gila tak sampluk bosok kowe engko tak suwaduk iku sampe. Kowe ora percaya bojomu telung dina kaya. Arep cloning, cloninge. Cengengesan. Aku tetap luar negeri. Aku Jawa dalam negeri. Saiki wong luar negeri, wong Jepang menemukan kereta cepat. Apa kuwi? Saking cepate 50 kota ditempuh dengan 1 jam. Sak jam 50 kota. Kereta cepat saking cepete 50 kota ditempuh sak jam. 50 kota sak jame kok sombong. Lha apa? Wong Jawa ora trima 50, Mas. 1000 lo dilewati mek 5 menit. Sopo? Didi Kempot. Lah kok iso lho? 1000 kota wis tak liwati 5 menit bar bisa Didi Kempot. 50 sak jame kok umuk kowe, he? Jangkrik aku malah goblok kebengi. Sik aku. Wah, aku tetep luar. Gak iso aku kadung luar kok. Aku dalam. Kowe ngerti, bapak-bapak iki ora mung pengen mirsani wayang. Terus dalam hatinya ya pengen nyawang sinden. Lah, kowe ngerti kebayake sinden iki, jarik karo kebayake. Iki regane larang. 500 sak yuta tekan 2 yuta. Kuwi kebayak karo jarik manggone ning luar, manggone ning jaba. Luare mesti larang. No. Jarik karo kebayak manggone ning ning luar ning jaba regane sak yuta tekan 2 yuta, sak yuta tekan 2 yuta. Saiki jajal jerone jarik karo kebayak iki nyangen sak yuta. Nek ditapuk cangkemmu kowe. Nek jelas larang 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 larang. Iki lho kok iso. Ngawut. Wong kok nyepelekne. Nyesan iki rumangsa. Aja sok banding-bandingke, Mas. Aku ki ora banding-bandingke, ora nyaing-nyaingke. Masalahe nek dibanding-bandingke, disaing-saingke, ya mesti kalah. Bangsane kok. Peh kowe tuwa, peh aku nom padha nome karo masak perkene gak bujuk. Aja ngomong masalah tuwa lho ya. Lah iki lho. Wong tuwa kuwi ya, wong tuwa ki wis sugih pengalamane. Betul. Masalahe wong tuwa tau dadi nom, nek wong nom urung tau dadi tuwa, Mas. Tur wong tuwa ki mangane uyah wis akeh tinimbang wong nom. Kowe kok ngelokne wong tuwa kowe? Apa mesti nek wong tuwa iku omongane apik timbangane wong nom? Ya mesti no timbangane wong nom. Wong tuwa mesti omongane apik timbangane wong nom. Ya. Kowe ngerti sengkune? Ngerti tua apa nom? Tua Punta Dewa nom apa yang diomongannya sing kuni karo Punta Dewa? Punta Dewa apa pasti ini sing tua keluar api dibangani sing nom? Ya iya siapa? Gue tau bengi ini utak ku encer, Mas. Saking encere disusuk metu saka kuping. Wikopok malah gila nih. Sing kuni tua omongannya elek. Punta Dewa nom omongannya api. Lah kuwi lak wayang. Wayang kuwi kan gambaran kehidupan aja mbok bahas. Terus lah ngene kono mang disugi semangka ora? Sugui. Legi ora? Legi. Nom apa tuwa? Tuwa. Nek nom sepo. Ha iya. Jeruk mang legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Kok ora kupingmu? Jadi panganan apa wae? Nek tuwek lebih enak tinimbang sing nom. Aku tak takon ya. Ya. Kowe wis tau mangan jangan bung. Tak sampluk ra iso. Ku aja ngising. Mesti wis ngising-ngisini lho, mesti senengane kowe, Mas. Iya, kowe iki ya apa kowe lak tak depan tau. Para bapak. Para ibu-ibu. Wis ngerti ya apa bapak teko. Ngene lho, Mas. Jeruk kuwi nek nek tuwa legi, nek nom. Kecut. Gedang nek tuwa legi nek nom cepet. Lah iya panganan apa nek tuwek mesti enak, nek tut nom mesti gak enak. Ana kupingmu. Lah aku takon. Lah kuwi lho. Lah aku takon. Iya iya, wis tau mangan jangan bung. Tahu apa ora? Ya tahu asal. Wis sampe ngisi-ngisini iki lho. Tahu, tahu. Tahu mangan jangan bung. Tahu. Dawene saka apa, Mas? Saka pring. Pring enam apa pring tua? Ra mesti kadang-kadang ya ono. Pring enam apa pring tua? Kadang-kadang ya nyapet to. Enam apa tua? Ujung ngono to. Kadang anu pring nom nom. Dawene saka pring? Pring nom. Lah nyapa kok ora nggih pring tua? Ben nyogrok cangkemmu. Ah seneng. Wong kowe kok ngejak ngakal-akal lho ki mbok bengi iki wong loro nek musuh aku. Lho nyepelekne awake dhewe, Mas. Omahku iki Tuban, Mas. Tuban ya kowe. Tuban iki terkenal sebagai kota bumi wali. Oh lah gak ngerti aku. Tuban iki terkenal sebagai kota bumi wali.
Ora kok sombong. Heeh, kowe ngerti Masjid Agung. Cedak alun-alun kanan jalan. Betul. Apa, Mas? Ora sombong, Mas. Tambiri aku. Lho, lho. Apa? Sik. Apa? Tambiri. Tambiri apa? Sing ngurusi masjid iki lho. Takmir. Takmir tambir. Oh, hampir untungmu pucet. Lah ya takmir adike tambir. Takmir sing ngurusi masjid tok tambir. Mulane Tuban kuwi plat nomere S. Sebab apa Tuban plat nomere kok S? Mergo ning kono akeh makam Sunan. Contone Sunan Bonang. Terus Sunan Bejagung, terus Sunan Dar, Sunanto. Sik. Mandar karo Nantoe bacok ndase kuwi aja dielok-elokne. Nek kuwi mati ning Tuban. Ya Sunan Bonang karo Sunan Bejagung. Nah, mulane Tuban plat nomere S. Sebab akeh makam Sunan. Lah Surabaya ke plat nomere kok L, Mas? Kan cedak laut. Oh iya, bener-bener. Oh iya, Mas, bener, masuk bener. Akal. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Mulane plat nomere L, sebab cedak laut. Masuk akal. Jakarta kok B? Sering banjir lho. Oh iya ya. Masuk akal. Jakarta sering banjir. Sebab ya. PB mergo akeh banjir. Jo. Ngawur tapi pas. Pas iki. Ya. Lah saiki rada angel iki. Nganjuk iki kok age. Ah, apa kowe? Age apa? Apa? Mergo angine gedhe. Oh iya. Mane nganjuk itu kota angin. Age sebab angine gedhe. Oh iya ya. Bener. Lah saiki Ponorogo kowe nyapa kok ae? Lah. Apa kuwi? Nyapa? Daerah Riok. Lho apa hubungane? Daerah Riok kok ae? Nang senggak piye Riok? A E. Apa tuman Riok senggae? B O. Apa kok boten saya ngawur iki rumangsaku kok iso. Ngawur. Paweh panglipur kanggo sedulur warga masyarakat sekitar Ngadipira. Iki mumpung ana pesinden-pesinden komplit. Sira lupatmo. Lu nyekel HP kowe. Kimeng tekane telat. Tekane telat. Wah, apik. Masalah kewedi lho. Arab iki ketok e. Arab e Jepang e. Eh ora mungkin nek Jepang e diblur. Ora mungkin wong edan. Bayu kaya ngono kuwi ya. Blonde. Kelakon ane sinden nek prei nyinden delokane kaya ngene. Iki jelas XNXX. Hei. Eh, videomu dhewe. Antes wis beweh kabeh ngene. Wis ndak aturan Mas aku. Harga diri iso jatuh Mas. Jatuh Mas. Awake dhewe iki sinden komplit. Heeh. Enek Mbak, sinten Mbak sampean? Ah, dikenalkan ya, kenalkan. Lo kenal ibu-ibu niki pesinden-pesinden tesik nom-nom. Masalahe sinden Astabratan kuwi tuwek sithik dipateni. Heh. Bu terus matane picek terus. Astabrata Bu. Nek tuwek sithik dipateni. Senengan pun ninggalne warisan to. Weh, wong edan. Are ngaspo Mbak sinten? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dwi Patricia Cahayaning Rom. Wah. Jeneng apik e. Sapa Bi? Dauk. Ora krungu cukup petiran nang ngomong. Dwi Patricia. Oh, Dwi Patricia. Mbak Dwi iki nuwun sewu kok aku ora sombong, ora umuk utawa ora pamer. Iki nek cara sepeda motor no tak ibaratake kaya Yamaha. Kok Yamaha? Artinya yang mau harap antri. Ayu kok. Ayu sedine-dine sedina diblong aduhe okonge-okonge ya oke lah ya. Mas, pokoknya Mbak Besa apa Mbak siapa? Dwi. Mbak Dwi itu modelnya kayak anu, seliramu itu sing full mesum ya? Full senyum. Full senyum, tak tapuk. Tak tapuk yang kok full senyum. Sing full mesum sayang lho. Full senyum. Senyum, ya senyum. Iya. Pencenengan asmanipun Mbak Sinten. Inggih nerek pitepangan, nami kula Enggar. Enggar? Saking? Saking Rejoso. Rejoso. Nganjur. Luwun sewu kok ora pamer ora sombong ora umuk nek Mbak Enggar kuwi cara sepeda motor tak ibaratake kaya Supra. Artine Mas suka perawannya saja. Oh iya. Rondone dipuji ya ora wani. Ora wani kok. Setunggalipun Mbak Sinten.
Mbak Sinten sampean? Kula Sri. Sri iki ya. Nuwun saya lho Mas Tibi kok ora sombong, ora pamer, ora umuk. Nek Mbak Sri iki nek cara sepeda motor tak ibaratake kaya Honda. Artinya Mas hobinya nongkrongin duda. Weh, Sri kelakuanmu sing joko-joko akeh bali duda. Ya ora apa-apa to kok masakane kene. Nek Yuten nggih matur sembahun nggih. Iso Yuten iki lho. Wis tak kira kalau Yuten dhewe lah. Nek iki ora usah dikenalke aku wis ngerti. Sopo iki Mbak Niken? Salindru, bukan sampe pelok, pelok. Salindri. Niken Salindri. Kok yo ora sombong, ora pamer, ora umuk ya Mas ya. Nek Mbak Niken Salindri iki tak ibaratake kaya mantor Suzuki. Apa Mas? Suka-suka kaum laki-laki. Normal dok, ke dok, ngono. Duhe semploe, okonge ya oke lah, Yang. Nek sing iki mobil. Wes. Apa? Aku iki wis tak jelas. Iya, jelas. Orang kau sombong main wale-wale menopang kene berarti. Hei, alah. Kok iso wale-wale menopang? Iya. Awakmu mesti sing apik. Kowe aja macam-macam karo Inces. Inces. Iki Mbak Mary. Kuwi nek ibaratnya iki kaya sepeda motor terbaru. Apa Mas? Enmek. Kok iso Enmek? Angger enak terus mekeh-mekeh. Hei. Ngeten. Pancen wale-wale menopang kene pun kula kepes. Wis wale-wale menapa iki? Walah tenan kowe. Niki sinten diselingi ya Mas ya? Siaga. Sinten iki? Yo sing ditunggu-tunggu para warga masyarakat Dik Niken Salindri. Wah, Niken. Mula ayo Dik Niken Salindri ora sombong, ora umuk, ora anu. Ora mau. Lah, jumenang. Jumenang. Lah, jumenang disepoti. Tak MC-nane Rumi. Oke, MC-ne Mas itu. Jawa apa Indonesia? Loh, Indonesia. Jawa ae. Oh, kalau MC pakai bahasa Indonesia. Emang gimana sih kalau ngomong Indonesia dikira gua enggak bisa. Emang lo bisa? Bahasa Indonesia aja jelas bisa dong. Emang lo bisa? Loh, gue asli Jakarta coy. Jakartanya mana? Tanah Abang. Abang. Ah jadi E. Abang ya Bang. Iya Tanah Abang. Lah kenapa lo tinggal di sini? Gue udah lama di Jawa. Kenapa? Karena di Jakarta hidup gue terlonte-lonte. Alah gue enggak bisa. Jadi gue enggak bisa. Terlonta-lonta. Ae jadi E. Nek terlonta-lonta juga terlonte-lonte. Iya terlonta-lonta di Jakarta. Akhirnya lo hidup di Jawa. Iya coy. Tinggal sama siapa? Sama kakek sama adik gue di Jawa. Orang tua lo di mana? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Ae jadi E. Nek bokap ya bokap. Oh iya nyokap sama bokap di Jakarta. Lagi ngapain? Nonton bokep. Wes. Minggir. Mana tak MC nane? MC nih masih toh. Siap. Duwun poro raruh. Rawuh, raruh bareng kok teko iki ngopo? Raruh nyang iki apa? Poro rawuh, poro bapak, poro ibu lan poro gapit menawi mboten saged dipun gapit nggih dipun tambah napa dipun ping. Bahasa Indonesia kok iso. Iya, baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang berbahagia pada malam hari ini kembali bersama dengan Asta Brata. Bagaimana? Masih mau digoyang lagi? Oke, tangannya di atas semuanya. Yo, bersama dengan Asta Brata, kita tampilkan artis yang satu ini. Siapa dia? Inilah dia, Niken Salindri. Ora puenak kene. Lah kowe piye? Masih perang. Iya, iya. Omah iki cilik mesti. Niken Salindri, ayo dong. Ayo seperti. Iya. Jeng dalu selamat malam, good night Dik Niken Salindri. Iya,
alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Mas. Alhamdulillah. Ini ada di desa Ngadi Piro, Wilangan nggih Mas. Wilangan Nganjuk. Wah, hebat sekali, penontonnya luar biasa, hebat. Biasa. Dari mulai yang sini, wah. Ada yang dari pojok-pojok juga. Ya Om ya. Ya ampun, ada Om Yun. Kita seumuran. Kamu sudah makan nih Ken? Aku udah makan. Makan apa? Tadi sama soto, sama rawon juga di sana. Aku mie ayam. Mas Akbar tadi makan apa? Makan soto rasa sama rawon sama. Iya kan sama Mas Akbar kan kopong. Iya. Tadi udah minum juga? Minum? Hah? Aku minum jus. Minum jus? Jus jeruk. Jus jeruk. Aku minum soda gembira. Iya. Mas Akbar tadi apa? Minum es jeruk. Es jeruk juga. Iya. Tadi gimana tadi sampai sini jam berapa tadi? Aku jam 9 sampai sini, ada di belakang situ. Sama aku juga jam berapa tadi? Jam 9 terus aku rias di sana. Masa gitu sih? Iya. Jam 9 ya? Ya, tadi naik mobil kan? Naik mobil aku ada di belakang. Alhamdulillah. Pakai sopir ya, kita kan pakai sopir ya. Iya, harus pakai sopir. Kau boleh berangkat sendiri. Nanti takutnya aku kemalaman dimarahi sama papi sama mami. Iya, kita kan anak mama. Anak mama. Aku tadi berangkat naik bis, tapi di Oke, ya udah. Om Yuda, ya ampun, kangen sekali. Aku juga. Kangen. Hei. Bu Hei. Iki maksud. Kowe ku ngerti cak sopan ora? Nah. Ana Yuda iki ana aku. Nah, iki lho. Nek Yuda ning kene, aku ning kono. Aja kok bancinde banci ladang. Lah iki lho. Mosok Yuda mbak ngene-ngene. Aku lo kapan? Aku tuh juga haus. Hei, maklut soh. Maksud lo? Boh yo nek kene kenalan sing api, yo karena aku sing api. Oh, minta kenalannya tak contoh nih. Piye? Omongan karo Yudo, mau menaik aku teko. Nah, ngono itu tak parah sing api kenalan. Nah, hei Ben Diken. Halo. Apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Aku baik. Om Diken, apa kabar? Ya, sudah baik. Aduh. Lama sekali kita jarang ketemu. Sudah ada 4 tahun ya kan? Sudah ada 4 tahun ya. Waktu itu kan kita masih SMP. Ya. Tadi kemarin kan, SMP-nya kan SMP 3. Tuh. Tapi kan maksud Marco apa? Maksud Mas Te piye? Lora mbeyen mau piye? Nek aku teko langsung koyo akrab, koyo we Mas Te piye ngono lho. Oke. Mas Te. Jadi Mas Te rainya di sini, terus Mas Ida di sini gitu ya. Oke. Omongan sih. Eh Niken. Halo Niken. Mas Niken. Jam berapa kamu kesini tadi? Eh Niken. Jam 9. Halo Mas Te. Apa kabar ya? Omong dhewe wong loro. Oh, nesu. Kowe ramong tenan. Omong-omong. Ora omong nesu iki lho, mumpung enek kesempatan iki lho. Niken. Iya. Wah, lagi. Musik Mas, musik. Wah. Cek. Musik yang sedih. Oh, sedih. Telutor Mas. Musik. Ong. Surem-surem diwangkara kirek. Kingkin no kirek. Kirek nyowate untumu. Sing apik to. Cantik. Walah. Iya. Kamu Lah, Om Yuda kan kalau kamu kan rai-rai jamban jadi aja. Iyalah. Oh iya bener aku nek sekolah kulino nyanyi cacili-cili yo. Piye? Aku seorang sapi teng. Kapiten. Lah kan ngene. Iya. Cantik cece Mas, cece. Cece. No, ce no. Cece. Heeh. Wah, ngelendanane. Ada suaranya bagus sekali, Mas.
urung, tempe. Urung. Oh, belum. Wis ayo rumahmu kowe ngudeg ngono kowe. Agak maju, agak maju. Dek Andin. Walah, walah. Iya, Mas almarhum. Bah. Almarhum. Dere Al. Al. Oh iya, Mas Al. Andin. Iya, Mas Al. Udah lama kita enggak ketemu. Iya, kan kamu selingkuh. Masa sih? Iya. Andin. Iya. Ayo bubuk. Mah. Ayo toh. Mah. Ayah. Ayah matamu. Ora melok apa-apa kok mbok ayah-ayahne. Kowe kok ayah kok kayak ayah. Aku mah dhe anak kowe. Ayah. Lah iki Om Yuda ceritane dadi apa? Aku sutradara. Sutradara. Heeh. Ya iso apa ora kowe? Nek ora iso ngene. Ora yo ora iso. Coba C-nya di mana? C iki lho. Cinta. Iya sayang. Kau lihat apa yang ada di sana? Mana? Malah lagi nyapo, melo-melo ini nyapo ngono lho. Lah mau terus apa to? Eh kita kalah iso. Lah pengen melak. Melo. Ya enek dapuan tapi rada angel. Apa? Kursi. Nah. Kursi kuwi lho wis pantes kuwi lho. Kok dilunggu iki? Dilunggu ini kan tenang? Iya. Oke. Hei, hei, posisimu. Hei, kursi yang ngono, kursi apa? Kursi pantai. Lah nek kowe ngono niken lungguh, engko pakune jepat goblok. Wis fetise karo kayang lho. Ngene lho, kursi iki ngene, ngene. Kursi. Kursi pantai rae. Pantai-pantai. Kowe kok gerak aku golek vitamin kok yo ora tau iku. Iya. Ora apa-apa. Mbak Mary tolong didoni ya Mbak Mary ya. Lah kok bokong aku diawak-awak to. Tampuk pisan kowe. Tak kira ngertau rasane sirah gundul. Manfaate sirah gundul nek sing isor gak kuat gawe iki. Alah alah. Cinta? Iya sayang. Lama aku tidak berjumpa dengan kamu. Aduh. Kangen sekali hatiku. Kirek kamu lho. Dilolok kayak kirek aku. Apakah kamu juga cinta sama aku, cinta? Aku juga cinta sama kamu, sayang. I love you. Tapi gimana? Orang tuamu tidak menghendaki kita berpacaran. Tapi apapun yang terjadi, kamu harus tetap menjadi istriku. Sayang, aku makso, sayang. Cinta. Oh. Kematan iki lho. Oh, pemain lanang matane picek. Loh, sen dadi kursi. Dalane sampeyan ambane ngerai kursi. Lah jenenge kursi iki ya salah. Cinta itu buta. Lah, enggak apa-apa. Betul. Jadi kamu pakai kursi jangan di situ. Kursi, madep rene, Mbak. Kursi ra. Opo iki? Sayang. Iya, sayang. Yen aku kangen. Lah iki. Kursi ngapa kursi dia aku pengen joget kursi nge kangen karo sliramu ayo kita jalan-jalan ke taman ayo saya dirimu akan aku ajak jalan-jalan ke taman makam pahlawan sebaik yeah. Taman Kaputren taman makam pahlawan ini mendembokmu lho ya. Salah lho mas guys. Kita jalan-jalan sayang iya. Kita lihat kebun-kebun bunga bunga-bunga yang cantik ada pohon mawar bunga mawar melati yang indah sekali ayo iya. Sayang ayo sayang ayo kita duduk di kursi sayang ayo ayo iya. Memang aku sama dirimu ini bagaikan Romi dan Juliet dan Rama dan Sinta iki lho nyapa oke chat oke chat mbak seru kakak cakot gandos buat raya jika itu butuh lah ini kursi lah kursi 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 aku kursi duh hei jauh si kamu di datang hei datang sayang. Untukmu itu sayang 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 kok Niken sayang aku tahu kalau kamu cinta sama aku bu kamu tahu nggak cinta nggak mau eh nggak mau aku sama kamu tahu dong lo ma fighting lo kan kamu lo jelek aku nggak suka sama kamu sayang kita tahu ya ma ayo kita Mas Andi mata nih pasti
kue pas kira mau angkat dupa aja kue. Hati hati hati. Kecekel. Mas. Boe. Komploe Thomas. Aku kan mantan pacarmu, Mas. Aku tadi sudah melihat suasana seperti gak itu. Gak tahu jadi mantan pacar ke mantan begengge. Hei. Bosan biasa wae lho. Yo gak iso lho Mas. Aku nesakno aku trenyoh karo sampean disio-sio ngono kuwi atiku keronto-ronto lho Mas. Oh iya to. Sampean manungsa sing paling bagus dhewe sing tak sayangi kok dikono-ono ngono lho Mas. Atiku loro Mas. Ati yo kene. Iya saking abote lho Mas. Kene kok atos. Mas, mosok sampean yo seneng karo bocah kuwi? Aku tidak akan menduakan cintamu. Loh tapi sampean aku tahu kamu pasti akan marah. Tapi sampean jangan kau berkata yang tidak-tidak. Tapi sampean bar apa to kuwi, Mang? Tak kukur-kukur. Edan iki kok iso. Nyen tak kukur. Sayang, iya Mas. Aku terenyuh Kang Mas. Aku tersanjung Kang Mas. Sampean paling romantis sendiri Kang Mas. Aku merasa GR Kang ya. Mas. Aku nesano sampai hati kono nengono mang Kang Mas. Hatiku keronto-ronto lo Kang Mas. Aku sesuai gila lah karo kowe. Mas, aku yo dikono nengono to Mas. Ya piye. Ya ngono kuwi lho Mas dirayu-rayu ngono kuwi lho Mas. Cek Mas. Nah, cek. Mas. Mas. Aku isin. Mas. Sapa cantik? Iya Mas. Dikono buluran nek nek kamar kosong ora. Ya apa? Cek lu diperkosa ngono. Ojo cek. Lho Mas ngono kuwi lho Mas aku disiok-siok ngono kuwi lho Mas sampean kok gak lara ati to ngono kuwi. Hei! Wong edan. Hei, wong edan. Kok iso mbajar lho. Kok iso mbajar? Kok wedok kok kelas sih kaya ngono kuwi. Ketor aku nek ora tau omah ki mesti golek ceperan iki. Hei! Ora lho Mas. Iki tandane sayang karo kowe. Aku sayang ini adalah ekspresi sayangku ke kamu. Aku ki mau nesakno kegugah hatiku sampean ditolak ngono kegugah hatiku lho Mas. Mbok sing biasa sing sing wibowo. Nah, ojo kok ngene-ngene iki sing. Yo gak iso to Mas. Kodrate wanita itu lemah lembut Mas. Allah jare sapa. Wis iki dibatesi iki. Iki rumah tanggane Pak Yudo, iki rumah tanggane kana. Awak dhewe suami istri. Aja dibatesi rumah tangga wis. Wis sik sik sik. Apa? Aku potongan 500 ijol. Ora iso. Ora iso. Langsung tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Jane jane wedokan opo to jane iki? Lah iki lho, mbae kadol sawe kadol nggo roki lanangan. Pokoke sampean karo aku, Mas. Iya, iya saya. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dalan ya, Mas. Iya, kacak ning pantai. Nih kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo ke kita berenang nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Mas, yang itu swimbook ya. Mas, iya. Aku yo tumbasno bikini to, Mas. Bikini ngono kae lho, Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lho, Mas. Sing katok iki lho Mas. Tak tekono cawet wae. Hei. Dijamaah Mbak Yudo, Mbak Yudo dijamaah Mbak Yudo. Tak tekono katok-katok sing ngapret terus guri ana gambare reok. Gambare mlaku. Kecuke. Ha, eh, ha, eh. Mau demikian. Sehabis kita berenang kita kan lapar. Kita makan. Aku pengen makan makanan yang enak yang hamburger. Spaghetti. Makanan Cina itu. Aku melok ya. Ora. Bagian ngono. Aku kan habis berenang aku kelaparan terus aku mau jak maem neng di neng gune makan ayam di pinggir jalan berarti penyetan orang awal dia lu gune pinggir jalan nentanya nak pitik lewat ditabrak truk arep mangan iwak pitik kok ngenteni sayang kalau aku haus aku pengen minum soda gembira aku ingin minum susu Mas kono soda gembira kono susu lho Mas kan haus wis ora usah gatel kene awake dhewe wong kere yo nek iso paling ora yo jus lah lho Mas pokoke sesuaikan ngono lho Mas aku jus krem jus jus mangga ojo jus mangga lha apa ora usah mangga apel geng larang
wortel, wortel mangan. Wah, kelinci wah piye? Dalah jus sapa lho, Mas? Jus jebok karo glugu. Iya, kok kok jus glugu lho. Kono ya dadak tok sampe ngene. Sayang, nanti kita tidur di hotel ya. Iya, tidur di hotel. Bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin. Asik banget. Mas, nginep gak? Tak kalau piye? Dah nginep kok lho sama duit-duit gak? Ojo ning hotel. Kok aku sing bayar. Hotel ya asine wadem kene ra nek ora kulino iso masuk angin. Masuk angin. Awak dhewe tuku anu nginep ning ruangan sing ana angine sepoi-sepoi. Berarti udara segar yang asli. Betul. Apa Mas? Ning gerdu. Ora lho enek pacaran ning gerdu apa tuman? Apa umum? Eh, kene Pak jagane nek pae maling lho. Sampai kita beli mobil ya. Mobil yang apa ya, kamu sukanya apa? Velfire suka enggak? Pajero, Pajero. Oh, Pajero. Oke, oke, oke. Apa? Aku yo gak meminta muluk-muluk lo Mas, aku yo ngerti sampean. Apa? Nanging yo aku pengen ngetes kepekaane sampean. Masa jalan mobil? Lho, aku rene ngebis jalan mobil. Pause. Aja jalan mobil, mobil pajeke larang. Kowe tak cokone kendaraan, terus begitu wong ngerti langsung ngetutne. Tenan. Dan dikira kaya artis-artis mana kaya Mas? Wah, kaya kuabe ya? Fene akan? Iya. Apa Mas? Pendoso. Hei! Ya ilah ilah Allah, ya ilah ilah Allah. Bucu kok iso arep dipendem lho kok iso. Makanu siyen aku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Asik. Kamu jangan dekat-dekat. Tidak, nanti kita ketularan melarat. Iya, jangan dekat-dekat, nanti kita ketularan melarat. Lagu ya yang cocok untuk kecantikanku, Mas. Well. Mas. Kaca-kaca. Kok gak romantis blas? Tonggo kok nolaku krungu nyetel song kowe lho, Mas. Api. Kok kaca-kaca mah lho, Mas. Aku kok sia-sia terus. Sing lagune saiki sing lagi viral kuwi lho. Heeh. Aja dibajing-bajingne kuwi lho. Eh, dibanding-bandingke. Ah, nyanyi. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Asik, semangat di atas. Kaing-kaing. Saing-saing. Kok saing-saingke? Ya mesti kalah. Asik. Tak oh ya oh, aku ya ora mampu. Mong sakulaku mencintaimu. Hei, semaput tigo. Bendang bongko, bendang beras. Wow, pateni lo kok iso. Rumah aku semuyom-muyom karo aku. Ayang-ayang tetangga sebelah kok sering tukaran aja ya? Emang itu enggak harmonis, beda lah sama kita. Kita kan harmonis. Enggak mesra banget deh. Kok gak anu atimu ngono kuwi? Gak. Lah biasa. Yo sing mlete. Kok ngono kuwi lho, Mang. Ono nutupe lakon ono tutuke. Betul. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudo ning desa. Mugi-mugi saya warga ngadi pira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebih ing suker sakit bilu calengsel dangkal. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, barokah sing nanggap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu punika. Amin. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit. Ekonomi bangkit, prestasi bangkit, semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur, dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu, Ge. Siap, siap. Pelok, batar kon. Nutuke lakon, ya. Oke, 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 oke. Siap, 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 siap. Ya, oke, oke. Maturun. Wes. Ayo nutuke lakon, cawis sesaji marang bendoro newake dhewe. Ayo nggo ndak nampa duka. Buku sing tupa kumelon mangambar selaming krono sumarba arum gandanyo sasmito dadi sasmito wansiting dewa
Hei Mas Yogi, Yogi, ayo Mas Yogi, ayo Mas Yogi. Oke, Bapak Ibu, Mas Yogi, ah. Sambut mepeting perumahan Mojoroto Indah. Mas Yogi, ini Mojoroto Indah. Ini Bapak Ibu. Pertama kan yang kau ingin sejarah Mojoroto, saya nggak tahu di Mojoroto. Iya, terus kawai Roto, maaf, iya. Nek mojo ning tanah sing roto jeneng mojo roto nggih. Nggih. Nggih asik sedulur kalian mojo Pak. Iki lamaran. Nggih. Mbak Sri. Bapak Ibu ingin misalnya lenggah nggo sarta wis para kadang saking Raya Tagung Bapak Letnan Kolonel Arif Effendi sambung metik kematian ning kabur. Ini kan sapa dong? Hai ayo acara pembacaan. Tertentu saya ugi kalian badi calon pengantin badi ditambah calon lagi arit asih lamaran ini nanti yang kamu ditulis kalian Pak Narik dari berikut ucapakan namanya pun calon cekat ini kuas bojo galang gak iso Pak Tundo-Tundo anu bilar yang di Tomasto saya kira Mbak Sri kapan deh pengantin ini secepat deh Sopan ini pun ingin sambil lenggah boten waleh-waleh yang ini kalau ngaturaken dalam penjelasan studio layak pengen saat ini boten tamu bapak ibu sajane ini korkat tanggulo saking malam sajak niki mbak cinta penting mas ali kopo mbak sapara apa kan mesti to iki ini cekel pamurtan saking pak kunci itu studio penjelasan niku lo hebat sih pokok lo mas ini tempat jalan ini mas Ibu Merendo ini ada di Mojoroto. Mungkin sambil sambil. Mojoroto guys. Iya. Ayo. You are so beautiful, so is the thank you. Ah, ini pokoknya sepi banget. Awal jam aku tanaman kamu dan kamu lagi kayak Dengan Kolonel Arif Effendi. Tapi lu penting sasono di dalam pun dopo
Insinyur Yudhoyono. Kadang tamu kagung soho putri, sajak kawit inga sambun wangmu. Kadang calon lisan migri saking kongkon malang, sinebat mije badi kakur. Rinung poko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katakan wilujeng siang untuk pulang panjenengan tansah pinanggan Gusti ingkang welas tuwin maha asih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukur wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Sinugro sagunge pakurmatan dumateng para alim ulama, para kiai, para sesepuh dripini sepuh, kadang ngedengkan saklantung sinugro sedya. Pareagung Bapak Insinyur Yudhoyono badhe hanatepi tarmaning sepuh. Upacara lamaran lisang Dyah Kusumaning Ayu Dokter Dina Sanjaya badhe pikantuk lisang bagus Dokter Hanif Yusroni, Putra Kinasih Bapak Letnan Kolonel Arif Effendi, Ibu Dokter Diah Andriana spesialis bedah. Mboten wonten basa ingkang saka ngaji salah penting manah kulawan panjenengan tansah mujuaken raos syukur ing asaripun Gusti Allah SWT kandi lenggah kandi sekecora Allah kandi harjo monggo dipun syukuri kamilosan alhamdulillahirabbil alamin. Salat salam tapi dikunjuk ngarso Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan sampun paring tarbiyah kita ajengan sing sabatipun dunya prating nelahan mugi acara purwa madelan rasana kaliso ing dhuwite nuwun. Soho putri monggo manunggal raos tansah nunjukaken raos syukur ing asaripun Gusti Kang Maha Kawasa mugi sedaya pinanggih wilujeng. Mas Renjana, ada Mbak Dina.
Haninggi Raya Takung Kopolit Angkor Arif Effendi. Prawu sagunging para kula wangsa. Mangagem busana maneka warna yaya. Puspa anggrah ing taman sari. Kang kinabet nomor 1000 madyaning kang sanyo tindak. Kene sinawang bagus sing tak nitapi dasare sembodo wilutama apa para pisang bagus dokter Hanif Husoni langing cipta ning griya kalenggane kaso nindakaken apolo kami. Sinunggeng titi wanci ing aliran titi ngasih titi wanci minggu Suryo kaping kali doso marep nasu kali kaliku sisih kanan bokolit nanggo narif effendi sumambung ibu kinasih ibu dokter Dian Andriana.